njur matur. Matur napa kok nggih sampeyan niku aneh? Lah aku genah nyapu ngene kok muni piye? Wong gaweane dhewe-dhewe kok senengane nesu. Lho ora nesu ngono. Kok mboten nesu nyatane sampeyan ket wau getak-getak. Lah wong ngadep ngersane Sang Prabu Putri iki rak njujuk matur. Apa ya seneng apa ming dinengke wae kowe? Ken matur napa sing didemon mendel mawon kok. Kare wong ki betah-betah. Lho, betah. Tak melu apa betah sing diloni. Ora ngono. Wong kabeh iki adum gawe. Ngono? Gaweane niku napa? Gawean kula pun rampung. Saman sing ora rampung ya mang nyambut gawe. Ning aku weruh kowe kaya ngono ki ya mesake to. Butuhe dhewe-dhewe kok ewa lho. Ming munjuk ature kok ya ora angel. Mbok sampeyan niku. Lah aku ora wenang kok aku ngresiki taman. Ket mau kok ngejak padu. Iki ki ana apa to? Tak rungokke wiwit mau kok ming pijer padudon wae. Menika lho Sang Prabu, abdi dalem setunggal menika wong wis tuwa mati. Kowe iki kok sajak ngino to yen karo kancamu kuwi? Nganyelaken Ndara. Mangkelke tupeh kae iki wis tuwa kok njur mbok sia-sia. Kowe iki besok ya tuwa kaya ngono kuwi lho. Nggih to. Apa rumangsamu wong ki njur ming ajeg ngono wae. Oh alah pamer. Ket wau getak-getak mawon nih. Yung alah, yung. Biung-biung ora kapak-kapake biung. Ngene lho, Pak. Wong dawuh. Kok njur biung-biung. Nggih. Ya dadi wong tuwa ki sing bisa oleh momong. Lho niki. Mekaten wong kula menawa semerep wong sowan marak kok mboten matur kendel kemawon kok ipun ujo ngaten. Lah wong aku ya durung karep ngendikan kok. Ya to ya no. Oh nggih. Waduh pamer duwe bener kok. Oh alah. Bener. Bener ora bener kok muni. Ora, Pak. Wong dawuh. Kowe kira wis suwe ta ya oleh ngabdi ning kene iki? Lho niki sampun. Aku kira sok lali nih marang kowe iki. Nggih. Wiwit mbiyen ya ning resik taman ning kene iki. Mila menika sepriki abdi dalem tesih tetep menika. Ayo wis aja semelang. Lho niki. Sesuk yen timbul kencana kene iki wis tentrem, tak paringi kalenggan sing luwih dhuwur. Ora ta ya kowe. Lho niki sembah nuwun Pokoke sampean dingkruk-ngkrukke. Lah ya ora ngono kok. Dhuwur kaya Gupandara nika nggih. Bu Pondora. Cantelke tenggen wuwung. Kaya ngencoki kowe ngono apa. Kowe kok swaramu kok ora kepenak to, Yung? Kula nganu Ndara. Piye? Poma aku dadi malaikat to tak jabut nyawa. Kowe iki kok kepareng kok ya. Ono-ono. Isih dilestarekake kok, Bu. Wong teklek kayu jati. Lho, tegese piye? Tuwek kemaki. Kleru lemu negeske ceklek kayu jati ki tuwek ning gemati. Karo wis to, wong jeneng kowe iki omong-omongan karo Piai Sepuh ya kalah ngono kok ora. Ning punten dalem sewu nggih. Ana Menika kangge nganu kok namungan kegujengan wong kula tingali nang dalem menika pinten-pinten dinten sajakipun Sungkawa. kados boten rena penggalihipun menika wonten menapa ta Sang Prabu? Kebangetan nek tak pikir yen kaya ngono kuwi. Terus pundi ta? Lah wong kowe iki saben dina ngadep aku. Aku yen dong wawan pangandikan karo sakweneng abdi liyane kae mestine rak ya krungu to kowe kuwi. Nggih, mireng. Nah, Nek wong kula menika jejeripun namung abdi menapa injih badhe tumut cawe-cawe rak nggih mboten pareng to iya bener. Ngene lho. Pancen penggalihku ki ruwet. Ya sapa wonge to, Yung? Senajan kaya ngapa wae kae wong aku ki titah lumrah. Nggih. Monggo kowe ngerti dhewe. Aku jejering pangayoman kang duweni tanggung jawab abot. Nggih. Saora-orane aku kudu bisa momong. Ora ming nayakaning praja, nanging muduning para kawula ing timbul kencana kini. Aku duwe gegayuhan luhur. Timbul kencana kuwi besok bisa ayom-ayem titi tentrem.
Wewengkone ora ming winates kang wis ana iki. Nanging aku kepingin jembarake sing nganti amba tebane. Ning kula ngungun lho, Ndara. Kok Piye? perang kok mboten laran-laran nggih. Wong bodho ya cak ngendikan alah. Bodho-bodho wong tenane kok. Wong gatek kowe ora kaya ngono kuwi ming kesenenganmu dhewe kowe. Kok kesenengane dhewe pripun? Ayo juwewek meneh karo aku. Juwe ora juwewek dasare juwewek kok. Ngono ya, Yung. Injih. Yen aku iki isih sugeng lan isih kaparingan ngasta pusaraning adil ana ing kraton Timbul Kencana kene. Pancen aku tetep isih ngadani perang. Oh, Aku kepengin manunggalake kabeh negara kang ana iki. Nah, Nggih. nek kabeh kuwi wis padha manunggal dadi siji ana ing kraton Timbul Kencana, lah lagi leren peperangan kuwi ngono lho ya. oh ngaten to kersanipun. Lho, sampean mireng dhewe nggih. Ora sajak omong nek ngomong aku gatekke kok ngene ngono. Sampean niku angger di nganu kok njur getak. Mesti seje sing dipikir kok. Wis to. Ngene iki. Wiwit mau kok ora rampung-rampung lho, le pating bengkereng. Menika nganggo seri lho. Kok sik to? Dawuh. Apa ya kaya ngono kuwi saben dina ngono apa piye? Nggih. Kula tak takon nggih. Bumbu menika caranipun. Bumbu kaya wong jangan. Sajake pancen kowe wong loro ki ya ana sesambungane. Wonten. Oh. Oh, tenan to? Nggih. Oh, nek ngono ya bener. Ana sakweneh abdi kang matur ning ngersaku. Nek kowe sak kloron ki pancen padha kepengin arep bangun urip anyar ngono apa? Mestinipun ngaten nanging ngriku mboten purun. Lho. Mboten kok Sang Prabu. Kok sik to? Saupamane tenan ki ya ora apa-apa. Kowe Yung senajan isih nom. Calon bojomu ki wis rada lungse ngono. Angger pawitane padha tresnane ra ya ora apa-apa to. Bapakku kok. Lungse menika menapa to? Lho, nek wis sakmono kuwi njur piye to? Menika tasih nem lho, Ndara. Hah? Yuswanipun nembe 17 pindho. Lho kok Iya, sik to? aja sembrono 17 pindho ki 34 kok muni ngono. 17 pindho sampean ngerti mboten? Oh, iya ngerti ku 17 pindho ki 34. Mboten iso. Apa? Untune telas, pipine kendo. Ya, ya sak dermo. Pinter parian kowe kok. Ning sinaosa kados ngaten, janipun kula menika namung lahir kok, Ndara. Batas Lahir kula menika nggih tresna ngaten lho. Ngeman nyatane Ya, pendadina yang syukur. ngladeni kok. Syukur-syukur yen ngono. Aku ya nyawang kowe sak kloron kuwi rak terus kelingan rikala aku mbiyen isih leladi ning ngersane Sang Prabu to. Nggih. Ning menika rak rumiyin. Lah iya rikala semono ya aku durung jejering ratu kaya ngene iki aku isih dadi garwa. Ning nandalem kagungan selir kathah sanget. Nggih kula nek nika Mary. napa ya ra meri kok. Wong ki bejane dhewe. Mengko dhisik to, kowe kok njur ngandhake babuy lah. Aku yen ora kagungan selir-selir kaya ngono kae, anjur piye kok ya aneh kowe. Donge lungsurane we gelem. Wah. Iki kok sembrono. Ora pareng yen kaya ngono kuwi kok. Mboten pareng. Ya ora kena. Ana sing isih kok. Paminipun nandalem sampun mboten ngersakaken ngaten. Ora. Aku wit mau kok ya ora priksa Gucala ta ya. Oh anu, wonten Jawi. Oh wis arep marak. Ah wis ditimbali. Oh pun timbali. Nggih, pareng. Ya ya. Iya. Iki sampeyan kok dikit mau kok nggih. Ora ngaturi kaya ngono. Menika Sang Prabu. Iya. Kene-kene Gucala. Iki lho. Nimbali kula Kanjeng Ratu. Loh, kok tambah ta ha? Lila dalem. Iya, ngerti ta kowe pikir. Piye? Nun, Ayo leladi apa ngono, ya? nggih. Pun sekesakaken nggih. Ajeng teng pundi? Wonten wingking ndamelaken unjukan. Nggih. Kowe iki rasa warna-warna Mampir, Gucala. nggih. Oh, presiden to wis. Kae iki ora sah digape wong kae iki ming
Abdi kok Gucala, ha? Menika saben-saben beda kalian kula Kanjeng Ratu. Lah, kuwi rak gumantung kowe to. Kowe iki ning kene selirku. Inggih. Oh, tasih dipun anggap selir to kula. Lho, kepiye to kowe iki kok? Kula wastani yen sampun kesupen dateng kula. Lho, kok sik to. Kowe kok iso kandha kaya ngono kuwi? Ana apa? Sebab Sajak ipun atimu rada ngrenjel Gucala. Inggih. Kula manah kados sampun dangu sanget Kanjeng Ratu menika mboten nate tedhak wonten taman menika. Oh, Lah kok sak menika kersa rawuh. Lah menika bingah sanget raos sing manah kula. bener, pancen ya kaya ngono kuwi. Ya, kowe kudu ngerti dhewe Gucala. Inggih. Senajan aku kuwi jejering wanita, ning aku iki jejering ratu. Duwe Inggih. kewajiban sing abot. Aku kudu ngembat praja. Apa Inggih. meneh saiki aku tansah ngadani peperangan. Kepengin manunggalake negara kang ana sak kiwa tengening timbul kencana kene iki dadi siji Gucala. Inggih. Nah, Kula ngertos kalian jejibaning kraton timbul kencana ingkang sak menika panjenengan dalem asta nah, menika. mongko yen kabeh kuwi mengko iso manunggal tenan dadi siji, Inggih. saupama aku kuwi mukti dadi ratu ning ratu. Nah, Gucala rak ya tansah caket marang aku. Kowe ya melu mukti Wibawa Nyakrawati Gucala, ha? Inggih, inggih Kanjeng Ratu. Mbok yo cedhak kene to kok. Kowe iki. Kula Iki mau menika- sing maringi busana sapa, ha? Inggih, ingkang abdi kekalih menika inggih kados ngaten menika anggenipun nyawisaken pengangge dhateng kula Kanjeng Ratu. Sing tak kresake iki agemane udu iki. Sik ijo pupus kae lho. Ha kok ngagem iki ae. Endi biyong mau? Kok sembrono wong wis diparingi dawuh kok. Menika ingkang nyuwun kula Kanjeng Ratu Oh. menawi kula ngangge sarwa ijem menika saya mboten ketingal. Ora kok aku nek nyawang nganggo ageman sing ijo kae wah jan ketok apik ngono. Saya nambahi gregeting ati lho Gucala. Saestu menapa Kanjeng Ratu? Tenan kok piye to? Mbok yo caket kene karo aku dipeteki. Aku wis kapang lho. Aku ora nimbali kowe to Gucala ora wis suwe ya to? Oh, inggih, ngersakaken dipun peteki. Tangan kok oleh lumer. Kula menika menawi Ana apa? panjenengan dalem tedhak ngaten menika. Kados-kados menawi panjenengan dalem badhe jengkar saking taman. Kok manah kula kados nggondheli dhateng kene. Aku ya percaya karo kandhamu kuwi ning semono uga Gucala. Lah aku kuwi ya yen wis adu arep kaya ngene iki, mongko ya lelangen ning taman kang sruwa-sruwi sarwa apik edipen iki. Inggih. Mongko ya caket marang kowe sing tak tresnani sapa wonge. Inggih. Aku ya kaya-kaya ming kepengin tetep cecaketan karo kowe kaya ngene iki. Menawi kersanipun Kanjeng Ratu kados ngaten menika. Ning aja lali karo dipeteki lah kowe Oh, iki inggih. matur kok mandek Inggih. ngono lho. Inggih. Hah? Panggenan pundi ingkang kraos saya? Iki lho, nggon asta Oh, iki. inggih, inggih. Sayah lho aku ki Gucala. Wah, ketinggal menawi radi menapa menika Piye-piye, ha? seliranipun kok Piye? merongkol ngaten. Kowe iki kok oleh Supados matur. lemes anggen kula meteki radi soro Kanjeng Ratu. Ora apa-apa. Ning aja seru-seru lho ya. Ayo sakit ngono kok werna-werna kowe iki. Nah, kene iki lho. Inggih. Iki. Piye to? Kok anyep kabeh to? Kowe kok malah anyep ki piye, ha? Wong kowe ada saben kae lho kok malah ketoke wedi ngono, ha? Inggih, mawi dipun menapa jetuti menapa. Ya nganggo werna-werna kuwi kok mung dijetuti. Inggih. Ya ora? Nah, ngono kok. Nanging ngaten Kanjeng Ratu. Heeh. Bu anggenipun tedhak wonten taman menika ingkang dangu perkawis praja mangkih para abdi sanesipun rak inggih. Yen aku wis tedhak ana ing taman kaya ngene iki, bab praja ya wis tak pasrahke sing kawogan, ha? Punten Matur dalem nuwun sewu. sang.
Tuh. Kula ingkang sowan sih. Kok sik Angger Aras. Kowe iki wong tuwa apa bocah cilik? Lho niki. Tadah deduka dalem sih. Aku kuwi yen lagi ana ing taman kaya ngene iki, rak wis nate ngendika, aja diganggu. Ngono? Lho niki. Ana apa? Nanging ingkang badhe kula unjukaken perkawis wigatos sanget sih. Apa ora iso ngenteni mengko yen aku wis rampung wawan pangandikan karo Gucala? Mboten saged sih. Ana apa? Dadosna kawuningan sinuwun. Putra dalem Angger Gurawangsa sakwadya anggenipun nindakaken dawuh timbalan dalem kasuraning jurit, malah putra dalem Gurawangsa dumugi ning tiwas. Wes dicelke dhisik iki Gucala. Laran, wes mikir dhisik. Wes mikir. Angger Aras. Kula sin. Aturmu kuwi ora kleru. Mboten sin. Gurawangsa tiwas. Leres dawuh dalem sin. Aduh. Nek kaya ngene iki terus piye aku? Lho niki. Senopati ning perang sing gamben-gamben wis entek. Sing tak gegolo ya mung kari Gurawangsa. Nanging nek saiki Gurawangsa wae malah wis tiwas ngadepi mungsuh. Tegese wis ora ana meneh sapa sing patut tak patah dadi senopati ning perang Angger Aras. Monggo sinuwun. Para prajuritipun putra dalem Angger Pangeran Lesandana sampun ngangset nyirit wadya bolos gelas papan. Aduh. Sampun meh dumugi kutha Goro ing kraton. Piye Angger Aras, ha? Perjurit-perjurit liyane kuwi piye? Apa kowe iki ora iso dawuh sak kuat-kuate dipethokake? Aja nganti mlebu ning wewengkon Timbul Kencana kene Angger Aras, ha? Sareng putra dalem Gurawangsa dumugi ning Becak. Mboten wonten setunggal kemawon ingkang wani mandhegani prajurit. Anjur piye kasugenganku mengko piye Angger Aras, ha? Kula sakmenika sampun mboten saged mikir. Aduh Gucala. Wis kepiye nek kaya ngene iki aku Gucala? Nggih. Mbok menawi wonten lilah dalem nggih namung abdi dalem Gucala menika ingkang menawi saged milujengaken sampeyan dalem. Lho, Angger Aras. Kowe iki yen matur sing tenan lho, ora dlomadelame kaya ngono kuwi. Kowe ngerti Gucala kuwi sapa, ha? Iya, kelangenan dalem. Kepenakmu dhewe lho. Kowe iki kelangenanku, mestine ora iso pisah karo aku. Kudu tansah caket karo aku. Kok malah arep diajakake ning palagan? Kok werna-werna aturmu Angger Aras? Nanging mboten wonten tiyang sanesipun sih. Pareng munjuk Kanjeng Ratu. Ana apa? Leres unjukipun Pangeran Angger Aras menika. Gucala. Kok leres-leres piye to? Kowe arep diatur apa? Kok ngleresake karo ature si Angger Aras? Kula mireng menawi senopati dalem Gurawangsa sampun tiwas. Pancen bener. Kula aturi menggalih menika sak temenipun sempalaning kulit daging kula. Kula ugi mboten trimah menawi anak kula Gurawangsa menika dumugi ning Becah. Kula purun panjenengan dalem dapuk dados senopati wonten kraton Timbul Kencana. Pancen menika ingkang kula cadhang Kanjeng Ratu. Kok dadi malah kowe iso duwe atur kaya ngono? Kowe ngerti to Gucala? Selirku kabeh kowe wis entek ya mung gari kowe kuwi. Nek nganti kowe kuwi pisah karo aku, terus kowe maju ning palagan. Lah aku piye Gucala? Nanging kula aturi menggalih dhateng panesekipun para prajurit saking Surya Jinawi ingkang sampun caket wonten ing kraton Timbul Kencana menika Kanjeng Ratu. Ya, pancen abot. Abot jejibaning pengayomaning kawula apa meneh kraton Timbul Kencana sing semene jembare.
Nori. Yah, Kucala. Apa to kaya ngopo? Aku kudu glilakake. Ternyatane wis ora ana liyane. Pancen kudu kowe saiki sing madheg Senopati. Panjenengan dalem paring palilah dateng kula Kanjeng Ratu. Waduh, matur sembah nuwun sanget Kanjeng Ratu. Ya, Anggora Ras. Kula sinuwun. Aku pasrah marang kowe. Lho niki. Kucala awat-awatono. Lho niki. Sendika lilah dalem nyuwun tambahing pangestu. Pangestu dalem ingkang kula suwun Kanjeng Ratu. Sing ati-ati. Noni. Anak kula Growangsa. Inggih, kula mengertos. Kula mengertos Ki Ajar. Nuwuhaken raos getem raos guling manah kula. Inggih. Kula kepengin juwing-juwing dhateng Sulistya utawi Sukaca. Ing sampun lajeng kami purun mreja dhateng anak kula Growangsa menika ing kula tresnan. Manah kula lajeng angles awit ingkang putra Seda Senopati ingkang pengpengan Ki Angger Growangsa. Kula prastya sak kiat-kiat kula nedya badhe mbelani anak kula. Benjing menapa saged pinanggih kan mengsah. Ing panjenengan sengaja badhe perjalanan anak kula Growangsa menika. Kula lan panjenengan katut tosi dawuh dalem. Panjenenganipun Kucala rawuh wonten ing pesanggrahan mriki. Kowe bisa Suryaka? Inggih. Bebarengan karo sapa kowe iki? Menika Ajar Kuropati. Ajar Kuropati? Inggih. Sapa Ajar Kuropati? Menika gurunipun Angger Growangsa ingkang sampun seda. Oh. Gurune anakku Growangsa? Inggih. Ajar Kuropati panjenengan nggih. Nggih. Wah, kula matur sembah nuwun sanget. Anak kula panjenengan dalem dewasaaken ngantos sakmenika kula mboten ngertos wonten pundi alang ujuripun anak kula. Namung kula mireng wartos menawi sakmenika sampun dumugi ning pejah. Ih. Sinoso kula namung kalebet bapa angkat. Nanging tresna kula kan pun Growangsa sampun kadina anak kula piyambak. Inggih. Mila lajeng panjenengan badhe tindak pundi menika? Ngaten, Ajar Kuropati lan kowe bisa Suryaka. Aku saiki kawisuda dadi senopati ing kraton Timbul Kencana. Oh, mekaten iki. Aku ora nrimake patine anakku Growangsa sing dipateni dening Sulistya lan Sukaca anake Sukresna. Manah niatku saiki aku arep males hukum. Arep goleki Sulistya lan Sukaca arep genti tak pateni. Menawi mekaten pejah gesang kula dherekaken wonten ngersa dalem. Bagus. Lan aku njaluk supaya Ajar Kuropati iki manunggal dadi siji ning kraton Timbul Kencana nrabosa ning Kadipaten Surya Jinawi goleki sing mateni anakku. Sampun aliting penggalih sana.
Kula remen sangat lan ageng sangat raos sing manah kula. Menapa inggih ing atasipun panjenengan menika tiyang sepuhipun piyambak ingkang saestu boten badhe mbela dhateng pun Gurawangsa. Selaginipun kula ingkang kula anggap namung satunggaling siswa utawi anak kula ingkang saestu nggih kula nedya badhe mbelani. Dus kleresan sanget bilih penyanipun kagungan kersa kados mekaten menika. Inggih. Perkawis menika perkawis ingkang boten gampil. Mila sedaya menika mangkih anggenipun badhe nindakaken jejiban neraboso sedaya kedah ngatos-atos. Inggih menika pungkasanipun peperangan antawisipun timbul kencana kalian Surya Jinawi. Sedaya kedah nyawisaken gaman jimat kangge mejahi mungsuh ingkang niat methukaken kula lan sak rencang-rencang kula menika. Kula boten badhe mbumbung dhateng mengsah. Nanging mila mengsah digdaya-digdaya sanget. Angsal pambiyantunipun saking pundi-pundi papan. Kowe aja semelang bisa Suryaka. Iki kabeh mengko sing dadi senopati aku. Kowe nderekke, kowe ngamping-ngampingi karo bisa Sujarwo. Aku iki duwe gaman, duwe aji-aji. Jenenge Ruyung Wilis. Wis, kowe aja semelang. Ayo saiki diwiwiti golek dina sing apik. Sendika wis tak kendhawuh. Monggo. Ayo prajurit.
Penak ora lek ku nembang Ganda Mastuti. Jan penak tenan. Kowe Ya. iki wis tak kandhani ta. Angger kowe wani nglereni lemu mangan kadal, iki suaramu pancen rada apik. Kok mangan kadal. Kemau ki kok jedul kok terus tak ngen-ngen ki Ganda Mastuti ngono ya. Jebulane kok ayo lho ngono dene Iki spontan. mau dudu Ganda Mastut. Lah apa? Akenan tas muni ngono kok apa? Lah mulane kuwi. Tanah iso kowe iki. Lho iso. Iki awake dhewe iki aja sembrono lho. Piye? Awake dhewe wis nyangsak jabaning beteng Timbul Kencana. Wingi aku muni Timbul Kencana kleru sengeni karo komandane. Babe? Aku muni Timbul Busana. Karo komandane dinek-nekke aku. Ming muni ngono ora iso wah aku ndak diajari nih. Aku dikon ning Jugangan mung diajari kon muni Timbul Kencana. Sakjane iki wong kuwi rene jeneng pindahan to kuwi. Nah iya. Biyen iki sing asli kira dudu Timbul Kencana. Wong biyen dhek arep ganti jeneng iki sing usul pirang-pirang ngono. Aku tadi entuk Timbul Kencana iki sing usul sapa maune? Mane ana sing usul sepisanan iki Iya. Timbul Tenggelam. Maune kuwi. Heeh. Nah Timbul Tenggelam ki rak kaya alamate gabus ya to. Apa ora Timbul Dalang? Kok njek teng Selemong. Kowe kok ngandake Timbul Kowe Tenggelam. wani nang Magelang timbul ki dagelan kok pikiran ndur. Awake dhewe kudu sing cemawis, remakit gaman-gaman aja nganti nglerwake. Iya. Nek sing tumbak landhane putung ya diganteni kayu sing apik. Nek ana gegaman sing nai awake dhewe kudu ngasah sing nganti putih gilap. Nek gegaman kuwi kira-kira ora ana sik nai. Ajeng nai apa? Heh? Apa? Lho lah nek kowe ngingu kucing kuwi. Kowe arep tekan kono ta kowe? Lah ya ta nek ngono ta nek. Wah, wis sancen awake dhewe iki kudu gawane kudu ngrangkep-ngrangkep. Pangan ya awake dhewe sing ngurus. Lho, kuwi malah perlu nek pangan kuwi wong kabeh mbutuhake. Lah iya mlane Saben saben dinane iki kudu ana, mongko kudu gonta-ganti. Ya awake dhewe nang peperangan kok dadine maju mundur ta, Le? Nek kira-kira maju mundur. Lho, nek pejurite keseser awake dhewe rak maju ngrewangi. Melu perang. Nah, nek pejurite dongel awake dhewe mlayu ning mburi. Liwat. Perange kira-kira wis gayeng awake dhewe mundur ngrampungke pawon. Lho ngerti gayeng karo orane iki piye nek perang? Lah nek gayeng kuwi gotoke sesek ngono gayeng kang geting klenyut kae ora patek gayeng iki ngono ya ta. Kurang perjurite. Oh, padane ya wong perang iki nek gayeng padha ngono bres nyuduk ya. Terus. Nameng terus yo let suwe akeh meneh. Terus ora kaya ora gayeng ta. Ora nyuduk kuwi ming nyuwik. Nyuduk ku bias ngono dadi. Mulane kuwi lho nyuduk wong padha-padha nyuduk ki ya werna-werna lho. Awake dhewe perang nyuduk nganggo tumbak. Ya ta? Iya. Iki kuwi jenenge numbak. Lho, lah ya nyuduk nganggo tumbak ki suarane genah Jros ngono. Jres. Lho. Terus sebab dirusakan awake dhewe nek ngrusake kuwi. Nah, anjir nek nyuduk nganggo keris apa yo nggak keris terus. Terus ora muni terkadang nek daging empuk sut. Ana lho nek empuk wae maka sut ki piye? Ah piye? Sut ki rak empuk rada kenceng. Nek empuk kendo ngono. Kapan kembas iki. Ngono ngerti-ngerti wis godres. Saiki awake dhewe ning perjurit kowe karo kowe senajan wis tuwa ning dadi perjurit. Ah iya. Gawe sikep. Ngono nek ngadep karo Ndara Senopati. Kowe arep gawe sikap. Tak gawe surjan. Lho. Sikep kira awake dhewe iki nek ngadeg ngono iki jeng piye ngono dadi dipresani iki. Wong wis niate dilakoni nek muni rancang arep ngono ki nek dek urung ana peperangan. Saiki wis seneng sak jeroning peperangan. Lho ning peperangan kita tata cara prajurit ki aja nganti ilang kowe anggar ngadeg sikilmu itu penralit ki ning tumbak kok. Ora, pokoke jenenge ngajeni. Ha kudune ora kena ya. Ya sing sikepe sing jejeg. Tumbake cekli. Cekli sing jejeg nang ngarepe ngono ya. Iya, tur tangane sing kiwa nyekel wangkingan. Ngono dadi siaga jenenge. Nek kowe leno bakal mati ning peperangan. Ai. Perjurit apa kok ngono ki? Nggih. Oh, Sang Senopati kok ngerti-ngerti wis. Nggih, kados pundi? Lho, kok malah takon kados pundi? Iya, kula mboten lena. Mila menawa kula mboten mentalitaken sikil kula sebabna siaga. Kok menawi mangke wonten mengsah saking Timbul Kencana ajeng kula tres. Tres.
Pirang bergodo kancamu? Yen Loh, ingkang dados tanggelan kula sekawan. patang bergodo. Gamane apa? Ih, tumbak tameng. Tumbak karo tameng. Tameng panah kalian keris. Pirang bergodo to? Sekawan kok. Aku gagamane pirang-pirang. Nggih, saben sak bergodo gamanipun piyambak-piyambak. Tumbak sak bergodo, tameng sak bergodo, panah sak bergodo, keris sak bergodo. Kowe sing dadi tetuaning perjurit ki mau. Nggih, kula. Bagus. Sesuk tak unggahke pangkatmu yen rampung ngraboso ning kraton Timbul Kencana. Nggih, matur nuwun. Cakra, lho, maju. Nggih. Lho, sikepe kaya ngene iki. Iyek kok piye kok iyek. Iki ngadeg jejeg ngene iki. Pirang taun kowe dadi perjurit? Nggih, kirang langkung sampun wonten 200 taun. Cethane ora kirang langkung, cethane. Sing tegas wis wani muni prajurit kok sikep kok Aku kan nilik ning daftar kok. kok gojag-gajeg kok 200 taun. Umurmu saiki pira? Swidak Wiwit dadi perjurit umur pira? kali dosa. Tenan? Saestu ngene kok dipaido. Loh, Saestu. 20 wis dadi prajurit. Dereng. Oh, kok kowe sing muni. Tarane nek Ndara Sukresna, ana mung kowe sing muni. Mbasani kowe iki engko. Aku iki ngenahke dadi 20 kowe wis dadi prajurit. Iki rung tekan. Saiki swidak Gorong tekan rerehan lho, iki akeh ngono. Cakra, Lho, nek kowe mati piye? kok panjenengan sing ditakoki kok aneh-aneh. Ora perjurit iki mung urip karo mati. Iya. Mateni lan dipateni. Leres. Nek kowe mati piye? Nggih simah kula tering Rembak. Loh, wis. Isin di bojo. Tesih mboten Rabi anyar neh sajake. Terus ndi? Rabi anyar meneh. Wah, mboten setunggal menawet. Kaya ngono ora kena dadi perjurit ya. Mboten. Sepisan iki pembarisan saka Surya Jinawi kudu tutuk gelar sing kuat. Piye? Sapa ngerti yen Prabu Putri Budiati nyraya meneh senopati sing luwih sekti tinimbang Guru Wangsa kang wis temekaning pati. Aku njaluk marang kowe yen perlu kowe mati nang majaring peperangan tinimbang ora bisa ngrabasing ning kraton Timbul Kencana. Nggih. Ora? Nggih. Perangan kene iki tak pasrahke marang kowe, aku tak golek perjurit notorian ya. Nggih. Romo tidak andi, Mas. Omniku mreso barisan. Kok panjenengan bludas-bludus? Lho kok bludas-bludas aku ya prajurit kok bludas-bludas. Sikep gegaman sak wadyabala gelar sepapan. Nah sampun. Tujune panjenengan ora tak tamani pusakaku Kiai Gudik. Kowe iki gak wis wong kok senengane kok pusaka mendi? Menika tumbak pedang menika. Jenenge Wah, kena gati. ora aku arep kepengin suwan Romo. Iki wigati banget jan. Iki terus Lah iya. Aku pengen sanging Romo ti. Menika akeng rok mau kaya ngendika Nitih jaran dono mau. bagian mau. Monggo Sang Senopati. Kowe Tanjih kula ingkang suwan Romo. ana apa Listya? Nggih, badhe caos pelaburan wonten ngesanipun Romo Manggalayuda. Menawi kula lan prajurit semerep saking ketebian umbul-umbul lan bebarisanipun mengsah medal saking beteng nggih prajurit saking Timbul Kencana. Timbul Kencana wis ngetoni Senopati ngono. Nggih, malah manut wartosipun menawi Senopatinipun menika ing nami Gucala. Gucala menika garwa sliripun Prabu Budiati. Ya, Malah mboten namung menika kemawon. Nanging ugi kalian ajar Kuropati ugi madeg Senopati. Gucala ajar Kuropati. Tanjir. Pitungku ki Senopati kang pinilih. Nanging aku ora bakal ngedap. Pusakane Ibu Waryanti kang wujud gendera sunung tanganku. Listya, Ri, Cakra lan Prapto. Nggih. Toto gelar Garuda Layang baru maju saiki. Bisa Sujarwo. Kula
lan kowe bisa Suryaka. Kula Bapak Ajar Kuropati pados pundi? menika sampun caket wonten tapel wates Kadipaten Surya Jinawi kalian Timbul Kencun. Iya. Mila sedaya sami dipun samektakaken jimat saha gegaman sampun ngantos pisah. Iya, jadi kula nenggo dawuh sak menika damel karo menawa perangan. Ngono. Kanggo ngawekani sing wis-wis yen kraton Timbul Kencana kuwi ora tau bisa entuk gawe. Jadi Saiki gawe gelar glathik nepu. berarti nebo. Iya, sendika. Wis cetha kabeh dawuhku. Sampun. Loh, Gelare perang berarti nebo. Glathik nepu. Iya. Glathik nepu. Loh, bisa Sujarwo. Loh, Kae malah wis ana dampyak-dampyak prajurit saka ing Kadipaten Surya Jinawi. wah, Hati-hati, ayo dipethoke. Dipethoke. Ayo. Maju. Iki ketemu meneh. ayo kowe Sulistyo, ha? Ayo, kowe mbiyen mlayu karo aku, Aku biyen mlayu nanging saiki aku entuk jago, ha? Iso Suryaka. Ayo, gegaman mopo sing bakal kok gunakake. Aku ora miris, Tombakku iki kang bakal mrobolake susmu, ha? Aku ora perlu nggunakake gegaman. Ayo, yen pancen bisa ngenani awakku, tak sembah diteri-teri. Mati kowe. Iya. Mati. Iya. Iya, Kendo. Iya, Murti. Iya. Ayo, ayo. Mati, Mati. Mati. Ayo. Ayo. Mati. Sapa ki ngagarke pedang ki? Prajurit cokro aku. Prajurit kok sandangane kaya ngono? Nek kaya ngene arep apa? Ongkak-angkek elek. Sing kok nek ongkak-angkek elek sapa? Kowe. Prajurit didunekke sandangane kaya ngono. Kenapa sandangane? Sandangan kan ngger gombal dijahit ra wis. Lho ora kaya prajurit-prajurit kuwi penganggomu kuwi ngono. Lah aku pancen prajurit mirunggan. Ning kowe ya prajurit to? Prajurit, kowe gelem mundur ora? Heh? Ora gelem mundur, labrak. Wah. Tanggon kowe mungsaku, he? Kowe wong kaya ngono kok. Ngino kowe aku. Senopati lho iki. Wis senopati. Iya, bisa Sujarwo aku. Bisa Sujarwo. Iya, ora gelem semingkir sasak lakon kowe. Woi, salah kaya babat tenan kowe. Iya, iya. Ayo. Iya. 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 Ayo. Iya. Aduh. Iya. Meng weteng sing tak gocek. Aduh. Aduh. Iya. Ayo. Iya. Ayo. Semikir. Ojo ning ngono. Wis sapa iki wani langak-langak ning dhuring becak. Loh. Ojo waton nyuwara kowe, ya? Ora kepiye ning peperangan. Metanteng kowe. Metanteng kowe. Metanteng kok wis siaga kaman. Leno pengendamu sabet. Apa iki? Sabet apa? Pedang. Sido Tok jengkelang kowe. Wes to, sing tok gawa ki apa? Pedang. Kok dudu pedang ngono kok? Ning pedang kok nek cara nggonku ming cilik iki. Ning pedang iki. Kowe prajurit kok setiti banget. Iki pedang nggonku. Yo, isen aku yen musuh kowe. Golekno tanding sing babak karo aku, Kowe kok muni isen apa kowe ora sarungan? Lah lho. Piye? Wong wani ning peperangan kok isin-isinan, ora isin-isinan. Kuwi prajurit apa panganggone kaya ngono ki? Ayo iki prajurit sing wis wani maju ning peperangan. Aku ki kekasih Kanjeng Senopati. Tak slentik kupingmu ilang siji, ya. Malane rada suda kacamata-ne ngono. Tenan to kowe? Wani karo aku to? Ora wani wedeni apa? Yo, suda ayo, kowe. Sudoen apa? Sudoen ora apa-apa, ha? Sudoen ora apa-apa, ha? Ayo. Sudoen to. Kon geger to. Berpeteng to. Kok rada seje karo datil. Aku kan datil nyuduk pisan wing jengkelang kok. Kowe urung jengkelang lho. Malah guyu-guyu. Pedangmu dibongkok, tibake ning dadaku kene. Ora bakal mundur aku, Saiki ora pedang. Apa? Taman iki tumbak lho senajan cegah. Tumbak kowe. Tumbakan. Celang. Ora apa-apa, Le. Ora apa-apa, ha? Kowe krungu ora? Apa? Suara iki mau. Kok celang ki? Lah iya aku sik muni kok. Wah, sembrono kowe. Tak tamake. Tenan kita tamani kowe ora mati, luwung aku ora weruh kowe ta. Mas ngati-ati. Tamakno. Tumbak jengkel. Tamakno.
Wes. Awas ya, jangka. Wes. Sopo iki? Hah? Wong ireng tunteng maju ning tengahing peperangan. Wayah dalem Manggala Yuda Sudira Suwargi Sukresna kowe. Oh, sing jeneng Sukresna ki kowe to. Iya, kowe sapa? Aku Senopati Timbul Kencana. Gucala jeneng. Gucala. Yen ngono kowe selire Budiati. Bener. Bener Sukresna. Kowe wong lanang diselir karo wong wadon. Ya wis Ben, berduli apa kowe, Oh, Sukresna. Garwaku Budiati yen ngendikake marang sing jeneng Sukresna kuwi kaya wong nyidam sing ora keturutan. Nggone arep kepengin mateni marang kowe, Sukresna. Pancen kosok balene aku Gucala. Aku kuwi yen ngrasake karo tumindake slirmu, pepundenmu, tendaramu si Budiati kaya remet-remet raine. Awit yo Budiati ku sing ngrusak tatanan Tanjongan mbiyen. Nganti kraton saiki Timbul Kencana sing numpeske lur kulawargaku kabeh. Yo Manggala Yuda Sutresna, Ibu Haryanti sak kadang-kadang. Gucala, Sukresna sumpah yen Budiati durung mati ning jagat iki tak obrak-abrik Timbul Kencana. Sukresna, apa? Budiati kuwi garwaku. Arep tumindake kepiye wae ning kuwi garwaku tak labuhi nganti tekaning pati, Oh, tak pecah sirahmu kali karo aku mati kowe. Wotlah. Ya, lipat yo. Awas. Lipat. Apa apamu Sukresna? Bagus. Hayo seliring ratu. Ya hati mati. Wah, tujune mulat aku. Pinter kowe, nglimpe kowe. Ayo ki wayahe Sudira. Awas mati kowe. Gucala cilaka temen wong lanang selire wong wadon. Sukresna. Apa? Sawang. Tuh, aku nggawa kowe. Apa iki? Iki piandelku. Ruyung wilis. Nek tak tamake marang mungsuh bisa ajur sewalang-walang. Ruyung. Tamakno Gucala. Kowe wani nampani pusakaku iki? Dudu Sukresna ora wani ngadepi pusaka. Oh, kelakon mati kowe Sukresna. Mati kowe. Ayo kowe. Sukresna, mandeg Sukresna. Mandeg. Woi, setan. Loh, wis pedang sepirang-pirang koyo ngene. 3 tahun tenan. Ruyung watak dadi wujud pedang pirang-pirang buruk mati. Waduh. Wah, demit. Yo. Ibu Haryanti kula matur nuwun Ibu Haryanti. Tampanono pusakane ibuku, Gendero. Pamungkas iki mati kowe. Loh, apa kae? Loh, aduh, mati aku. Mati. Kresna. Tuh. Ojo cengengesan kowe. Kowe sapa? Aku ajar Kuropati. Wong raine kaya bulus. Kuropati? Kowe Senopati kok Timbul Kencana? Yo, mengerti yo, Aku bapak angkate Gurawangsa. Oh. Gurune Gurawangsa. Bener. Kowe ora trima patine anakmu si Gurawangsa.
Apa meneh saiki kowe kelakon mateni marang Gucala. Aja banjur gegeden rumangsa kowe. Aja njur rumangsa digdaya dhewe, sekti mambara dhewe. Nanging mangerti yo, sak nduring langit isih ana langit paribasane. Aja tok kira yen ora ana bakal sing ngungkuli karo kowe. Aku ngerti Kuropati. Aku ngerti. Nanging coba semena sawetara. Piye? Rehning aku adu arep karo Resi. Sak ala-alane Resi luwih utama tinimbang wong-wong liyane. Aku njaluk. Apa panjenenganmu? Kowe ngerti yo marang kekarepan aku. Yen nganti aku mateni sapa-sapa sing ana mburining Budiati, iku saktenane ora ndak sengaja. Sing ndak ancam kuwi Budiati. Sing dadi lesaning kekarepku Budiati. Awit ya Budiati kuwi kang dadi retuning jagat Tanjung Anom. Oh, Kuropati, Tanjung Anom iku mbiyen negara swarga pindhane. Nanging sakwise Budiati kang jumeneng Tanjung Anom dilih timbul kencana saiki dadi neraka jahanan kaya ngene. Iku wis dadi sawijining kalumrahan yen iki ngolo-olo marang Budiati. Sebab kowe pancen ora sudi nyuwita ning kersane Budiati. Pancen ora sudi, ora. Nanging mungging aku ngalembono. Sebab Budiati sawijining wanita kang pinunjul ing atase wanita bisa ngreh praja, bisa ngembat negara. Iku dadi tepa palupi kang apik mungkin para wanita. Pikiran. Yen ngono kuwi ora kena tak gawe becik. Sakarepmu. Kowe pendhita ming pendhita-pendhitanan yen kaya ngono. Sakarepmu le mung ngarani. Oh, mati tenan ayo Kuropati. Yo, ayo, to. Kita ora pandai kita ton. Aku ora bakal mundur sopo ya. Woi. Go. Ayo, Krisno, mari Krisno. Ibu. Ger? Ibu Haryanti. Kok dadi keplayu kuwi mungsuhmu sapa Sukresna? Kok ngilang-ilangake yen putrane Ibu Waryanti iki kepiye to kowe iki? Ajar Kuropati. Ajar Kuropati. Gurunipun Guruwangsa Ibu. Waduh. Lho, rak wis ndak paringi pusaka to kowe iki, Nger? Pusaka kula tambakaken mboten tumama Ibu Haryanti. Ora tumomo. Iji. Ya, yen ngono semingkira. Kanca kancamu jaan sumingkir, ibu sing bakal metukake lan mbiyantu. Semingkir. Semingkir sing. Ora pangling ya kowe. Bengok-bengok ngendheke Sukresna. Kuropati. Kuropati. Oh, kowe tak ajar Kuropati. Goleki sapa kowe ajar Kuropati? Sukresna kudu tak rangket, tak nggo pengewan-ewan ning timbul kencana. Karepmu rak ngono ta? Kuwi anakku. Aja tok rangket, aja tok pateni. Aku wae patenono tak kandhani. Yo, aku mangerti. Waryanti to kowe? Loh. Kelingan yen ngono. Pancen, Ya, senajan aku wis tuwa mbiyen aku senopati. Beneran aku ketemu karo kowe. Sebab aku gelem sowan nang ngersane Prabu Putri Budiati yen wis ngronce sirahmu lan sak keluargamu kabeh. Wiwit mbiyen tetembunganmu mung kaya ngono kuwi. Nek kowe arep dawa umurmu manut karo aku, tak rangket utawa manungkul. Ning yen ora, kowe tekan patimu ya saiki iki tak kandhani. Ampuhmu mbiyen durung karo ampuh ing saiki. Tamono, gamanku nggih. Oh iya ya, hati-hati. Aku isih iso endo. Senajan aku wis ora kaya biyen, wis jimat kematmu ki gawanen. Kanggo sangupatimu iki mengko tak kan. Ora maido aku yen kowe biyen uga dadi jenderal perang utawa Mangkulo Yuda. Kuropati. Piye? Tinimbang kesuwen. Matimu mundak selak kesuwen, iya toh? Tampan ana jemparingku iki. Kowe kuat nampani jemparingku ya nyata digdaya. Aku meguru marang kowe. Tak tampani dodo, Oh, ora iya. bakal tak tampani gigir. Ya, iya, iya. Tampano. Awas.
iki wis mati. Sing dadi senopati ning Timbul Kencana wis mati. Sapa meneh mungsuhmu sing tak wedeni? Mboten wonten ingkang kuwajib. Menawi ngaten Ibu, Iya, kula piye? badhe ngrekaken wadya bola wedhus pangandikanipun jeneng Pangeran Resandana, kula kedah ngepung negari Timbul Kencana. Oh, yen ngono aku ndak melu kowe wae, nggih. Monggo, Ibu. Aku tak nderek suwane ngersane jeneng pangeran. Monggo. Gucala kuwi rak lagi tak paringi dawuh. Nggih. Senajan maune iki aku ya ora bakal ngeculake. Ning wong Gucala dhewe atine wis mantep. Oleh bakal ngrungkepi Timbul Kencana kene. Nggih. Nah, Ayo ayo rek memuji Sang Prabu. Mugi-mugi kasembadan napa ingkang dados kersa panjenengan menika. Oh. Bisa Sujarwo. Loh, malah kowe bisa Suryaka ya sowan. Kene. Maju kene, heeh. Sendika. Nah, ora sah wedi kene. Nggih. Aku ora apa-apa kok. Nggih. Riki maju riki. Ngunjuk riyen apa? Ngunjuk dah. Ora. Kene ora sah padha iren. Salah siji matur ana pigati apa? Nek mestine ngono kowe rak kudu tut wuri Gucala ning palagan. Nggih. Kene ngopo kowe kok malah saiki sowane ngersaku? Nggih. Mestinipun badhe matur nanging asrih. Kowe kuwi. Wong wis suwe oleh ngabdi. Rak wis ngerti to watak wantuku. Nggih. Kenapa? Nggih. Salebetipun kula nderekaken Sang Senopati Gucala. Saha Ajar Kurapati. Nggih. Ana apa? Menika ngantos peperangan ageng. Lah iya ning palagan kuwi pancen gone wong peperangan kuwi kok bingung to bisa Suryaka. Mengsahipun Sukresna. Heeh, pancen tak dawuhi metokake Sukresna kok. Nggih. Wonten ing palagan rame sanget perangipun. Oh, heeh, ayo padha digdayane. Nggih. Kowe mestine ya ora do pangling, Sukresna kuwi digdaya tenan. Wong, ya sapa ta kuwi tedak turune sapa kowe rak kudu padha ngerti. Nggih, mula turunipun Waryanti. Kowe kudu padha luwih ngati-ati. Nggih. Ora sebaine mungsuhmu kuwi ngerti. Nggih menika. Nah, mila menika ing badhe kula unjukaken men ngersa dalem. Ana apa? Nggih, mengsah anu menapa menika mengsah Senopati Gucala. Aku ki wis ngerti mungsuhe Gucala sapa ki aku wis ngerti. Nggih. Mengko dhisik to. Iso. Penggalihku ki wis ora kena tak tata lho. Kok sajake ana apa-apane, ha? Sing genah Peperangan rame sanget. Sareng apa? Senopati Gucala. niku sing mburi niku genah. Matur. Nggih. Lepat nyuwun sih pangapunten Sang Prabu Putri Budiati. Sowan kula wonten ngarsa dalem ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan? Nggih. Ketiwasan ana apa? Sang Senopati Gucala dumuginipun pejah. Gucala?
apa dene kowe bisa Suryaka? Ora kaya saiki. Aku kelangan Senopati. Rasane penggalihku ajar umur. Aku wis ora duwe pengarep-arep meneh. Sapa kang bisa ngayomi kraton Timbul Kencana kene? Sapa roangku? Sapa kancaku? Sing tak nggo ngembat praja Timbul Kencana kene bisa Sujarwo. Aduh. Malah sakmenika prajurit dalem kathah ingkang sami tumpes tapis. Prajurit Timbul Kencana tapis. Oh, bisa Suryaka. Kowe dudu abdi dalem kang setya tuhu. Kowe menungsa ming golek pangalembana ning ngersaku, ning nyatane kowe ora tau bisa nindakake karyamu. Ayo maju. Bisa Sujarwo apa dene kowe bisa Suryaka? Kowe dudu menungsa kowe ya. Kowe setan kowe. Modiar kowe ya. Wes kilang-kilang kuandamu kowe. Kok dadi kok ngene? Wes ora ana wong sing caket marang aku. Sang Prabu. Gucala kowe mati, Gucala. Sang Prabu. Sang Prabu. Sang Prabu Budiati klatur emot. Medeni. Kok jenengan katundone aku saiki, Jen. Aku ora ana kancane. Monggo aku duwe tanggung jawab. Timbul Kencana kene rusak. Rusak, tak rusak sisan. Ben ayo sapa sing wani caket karo aku tak pateni. Ayo, sapa? Ayo sapa wani ajar karo aku? Kanjeng Pangeran Lesandono. Pri pawartani nggonmu ngadepi senopati perang ing Timbul Kencana. Senopati perang Timbul Kencana yang aben-ajeng lan abdi dalem kula sampun dumugi pejah sedaya. Sawetawis Ibu Ariyanti Gusko bantu dhateng kula Kanjeng Pangeran. Manggulida Waryanti. Dawuh pangandika Kanjeng Pangeran. Aku nilakake nedha nrimo banget marang kuwi. Nanenji. Dene semono labuh-labetmu marang aku kanggo karaharjan lan katentremaning kraton Timbul Kencana. Injih, Pangeran. Wiwit eyang-eyang swargi nganti tekan saiki isih ngatonake Darma Bekti. Mekaten injih. Sukresna. Kula Pangeran. Miturut wawasanmu, senopati kang wis mati banjur liyane sapa wae sing kira-kira isih dadi pepalang nggonku bakal ngrangsang praja ing Timbul Kencana. Kula mboten saged ngaturaken cetha ing kula piyambak dereng mlebet puncak lebeting negari Timbul Kencana Pangeran. Punten dalem sewu Njeng Pangeran. Manggulida Waryanti. Sareh ning kula ingkang majeng wonten ing peperangan menika sak mangertos kula sedaya senopati sampun boten wonten. Malah nggih namung sawetawis prajurit ingkang sami boten ketingal menika mbok menawi tesih sugeng ning uger ketingal inggih sampun kula pejahi. Nggih menawi gadah senopati malih. Lho, upama kagungan rak ya mesti krungu to nggih, Ra? Tri. Rama tambak raga. Kula Pangeran. Kados pundi miturut petangipun Rama
Rening kasunyatanipun Senopati Timbul Kencana sampun pecah wonten peperangan. Lajeng kados pundi? Menapa kejawi dipun kepung lajeng sinten ingkang kedah lumebet wonten ing wengkoning kraton Timbul Kencana menika? Kanthi prayitna lumebet wonten ing kraton kula sumanggaaken, nanging inget rikala pangandikan ngajeng sampun ngantos tega dhateng Ibu Dalem. Inggih, Rum. Kanjeng Pangeran Lesandana, Kanjeng Pangeran Lesandana kula ingkang sowan. Kanjeng Pangeran Lesandana, kula ingkang sowan, Kanjeng Pangeran. Yang Pangeran Sepuh Anggararas, kula. Waduh, Majeng kemawon Pangeran. Nun inggih. Nyuwun pangapunten dalem. Inggih. Kula pasrah pejah gesang kula Kanjeng Pangeran. Kraton saisinipun bibrah morat marit boten kantenan. Sedaya sampun risak. Kawuningono Pangeran, wiwit dereng dados bibrah kados mekaten, kula sampun wola-wali munjuk wonten ngersanipun Ibu Dalem. Supados dipun wontenana bedamen. Sampun ngantos putra kalian ibu ngawontenaken memengsahan ingkang tundhonipun kathah kurban. Nanging unjuk kula tansah boten dipun agem. Ngantos dumados lampahan kados ngaten. Awit saking menika, menawi angger kepareng agem, kula badhe nderek ngayom wonten ing panguwasanipun angger Pangeran Lesandana. Kula pasrah pejah gesang. Malah dados noing muninga menawi sak temenipun anggen kula sowan menika badhe sareng kalian Kakang Pangeran Sepuh Danawilapa. Nanging sareng Kakang Pangeran Sepuh Danawilapa kula kabari menawi angger Waryanti tedhak saking kayangan saged sugeng malih. Mekaten ugi payah buyutipun Angger Sukresna sedaya sami sugeng sae menang perangipun bingah sanget. Piyambakipun ngguyu latah-latah nanging kelajeng dumugining tiwas Kakang. Eyang Danawilapa seda nggih. Mekaten Manggala-Yudha Waryanti. Eyang buyut ngantos boten sumerep. Monggo menika sedanipun Eyang Danawilapa Kanjeng Pangeran. Ageng tresnanipun cumengklung kepengin sumerep angger sekalian. Malah ngaten. Ingkang sinuwun sareng nguninga menawi Gocala dumugining tiwas sakmenika Ibu Dalem kados dene tiyang ewah sampun boten saged dipun aturi pemut menapa-menapa dipun risak gemujeng muwun busana dipun suwek-suwek boten kantenan sakmenika kados mekaten kawontenanipun Pangeran. Dados Ibu gerah ewah laten menapa ya? Inggih. Aneh menika Pangeran aneh. Ngene wae Sukresna. Inggih. Kepungen Kraton Timbul Kencana. Prajurit sing sawetara isih setya ana ngersani Kanjeng Ibu Budiati cekelen. Elingno yen Kanjeng Ibu kahanane saiki kaya ngono. Sedaya Pangeran. Aku wis kondoyan aku ki tresna. Tresna marang kowe. Aku salah. Aduh, salah. Ibu Budiati. Aku diapusi, salah. Aku diapusi jare kowe mati.
Ibu kula atur mriksani. Wis. Kula menika Kang Putra Lesandono, Ibu. Ibu Budiati pepunden kula, Bu. Kondo. Hah? Kowe mesti barengan karo aku wong bagus. Bagus Bayu. Wes, ayo saiki bebarengan karo aku kondur ning Timbul Kencana kene. Wes, ora usah nganggo ngrasake wong liya. Sing baku aku karo sliramu kuwi mukti. Negarane rusak yo ben. Kula atur emut, Bu. Kula menika ingkang putra Lesandono. Monggo. Ora usah nganggo ngelengke kuwi anakku yo ben. Aku ora tau anak-anak wong sing kaya ngono kuwi. Mursal ora nggugu marang wong tuwa. Nek nggugu karo Budiati mesti wis kepenak ya, Becalok. Monggo Bu, kula dherekaken kundur dhateng Kraton Timbul Kencana. Mukti sarengan kalian Kang Putra Lesandono. Bu, kula menika ingkang putra, kula aturi mriksani to. Inji. Lesandono. Aduh, Bu, inji. Sampun dangu anggen kula kepingin sowan caos sungkem ngabekti wonten ngersanipun Ibu. Aduh, Bu. Putraku ngar. Minji. Pangabekti kula kunjuk Ibu. Ya. Sedaya lepat kula nyuwun gunging pangapunten. Tak tampa Lesandono. Inji. Oh. Aku ora ngira. Aku ora nyono yen ana tengahing palagan iki aku iso ketemu marang kowe Lesandono. Sengaja kula ingkang madosi Ibu. Sok sinten mboten kula keparengaken kepanggih kaliyan Ibu Budiati kejawi kula badhe pinanggih Ibu piyambak. Nanging ora. Kowe ora perlu ngakoni aku ki ibumu. Mboten, Bu. Amarga aku ngerti. Nek tata lairmu kuwi ora tulus. Ora tekan atimu kowe kandha kaya ngono. Ning atimu kowe ndakwa yen aku urip ming tak nggo butuhku dhewe. Aku ngerti. Aku kuwi tok anggap dudu lumrahing menungsa. Aku ming kepengin mukti wibawa Nyokrawati tak nggo dhewe. Ora Lesandono. Ora. Bu. Aku wis dikondhangake wong akeh. Yen jare aku kuwi ratu kang nggugu karepe dhewe, kang sewenang-wenang, kang wengis. Saiki tak akoni Lesandono. Kepiye wae, pancen tumindakku kaya ngene iki tak sengaja Lesandono. Bu, ingkang sampun inggih sampun, Bu. Kula menika ngakeni badhe kados pundi panjenengan menika tiyang sepuh kula. Milanipun monggo, Bu. Ora perlu. Nek pancen kowe iki putraku sing bangun turut, mestine kowe ora bakal lunga. Ora bakal sesambungan karo mungsuhku ya sing jenenge Sukresna. Mestine kowe kuwi tansah tuturi apa kang tak kersakake. Kowe bangun turut sekabehing dawuhku. Kowe kang besok bakal ngenteni ana ing Kraton Timbul Kencana. Ning ora. Kowe sing ngrusak uripku Lesandono. Nganti aku saiki gedarang-darang tekan palagan kaya ngene iki mergo saka tumindakmu. Ora? Ora Lesandono. Bu. Monggo to. Sesarengan kalian kundur kalian kula wonten ing Kraton Timbul Kencana. Kamukten menika Ibu tasih kula kersakaken supados mukti wonten ing Timbul Kencana. Aku urip wis mukti Lesandono, ha. Aku golek kamukten dhewe. Aku urip ora tau nganggo gocekan wong liya. Kowe ngerti aku saiki kuwasa ning Timbul Kencana kene iki ora mergo saka wong liya, ning kuwi mergo saka budidayaku dhewe. Hah? Kowe ngerti Lesandono? Aku ratu sing wis kondang tekan jagat ngendi-endi. Ratu kang bisa mengkoni kadipaten-kadipaten liyane ya mung Ratu Budiati. Ngendi ana ratu sing kaya aku iki Lesandono? Emut, Bu. Emut. Tiyang menika badhe kados pundi nggih tiyang? Bener.
uga wis rumangsa. Saiki aku wis tanpa ruang Lesandana. Wis ora ana sapa wae sing kena tak nggo ngembat praja. Kabeh kancaku wis mati. Wong sing wis tak percaya malah wis ngulungani. Sing katone maune deku-deku go ning resaku, saiki wis lunga, wis adoh. Aku nek go nungkul ora sudi Lesandana. Aku bakal ngatonake senajan kepiye aku tetep perwira.